Upacara rakyat mengeti 17 Agustus 1945 Dina kamardikan bangsa Indonesia sing kaping 79 taun. Kabeh paraga lan sing melu nekani upacara rakyat iki dijaluk nyiapke rombongane dhewe-dhewe. Komandan Pati Lek Harno, Komandan Kudus Lek Porhadi, Komandan Grobogan Lek Sudarto, Komandan Blora Mbak Balkis, Komandan Rembang Lek Wandi, Komandan Buruh Mas Iqbal, Komandan Pedagang Lek Sahri, Komandan Punden Lek Darto, Komandan Peternak Mbah Yetno, Komandan Kehutanan Lek Hartoyo, Komandan Pertanian Lek Sugiyati, Komandan Generasi Penerus D. Intan, Komandan Pengibar Bendera Mbak Tia. Saben pemimpin rombongan dijaluk nyiapke barisane. Kanggo barisan Pati, siap, gerak. Kanggo barisan Kudus, siap, gerak. Kanggo barisan Grobogan, siap, gerak. Kanggo barisan Rembang, siap, gerak. Kanggo barisan Pedagang, siap, gerak. Kanggo barisan peternak siap gerak. Lestari kendengku, lestari Indonesiaku. Barisan Kehutanan, siap, gerak. Barisan Generasi Penerus, siap, gerak. Barisan Pengibar Bendera, siap, gerak. Lestarikan negeriku, lestari Indonesiaku. Komandan Upacara Rakyat sing diemban sedulur Lek Bambang Sutekno saka Desa Wukirsari, Kabupaten Pati, mlebu menyang panggonan upacara rakyat. Penghormatan marang Komandan Upacara Rakyat dipandhegani Komandan Pati Lek Harno ditindakake. Barang Komandan Upacara Rakyat, hormat kerakyatan, gerak. Tetap lestari. Tegak kerakyatan, gerak. Laporan marang Komandan Upacara saka rombongan
lan ditambah laporan saka wakil-wakil bab-bab sing ana gandeng cenenge karo kamardikan. Lapor, barisan pati, siap melu upacara rakyat, siap Joko Gunung Kendeng, siap Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Lapor, barisan Kudus, siap melu upacara rakyat, siap melu Joko Gunung Kendeng, lan Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Lapor, barisan Grobogan siap melu upacara rakyat, siap Joko Gunung Kendeng, siap Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Lapor, barisan Blora siap melu upacara rakyat, siap melu Joko Gunung Kendeng, siap melu Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Barisan Rembang, siap melu upacara rakyat, siap melu Joko Gunung Kendeng, siap Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Lapor, barisan Puro siap mengikuti upacara rakyat, siap menjaga Gunung Kendeng, siap menjaga Ibu Bumi, laporan selesai. Lapor, barisan Pedagang siap melu upacara rakyat, siap Joko Gunung Kendeng, siap Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Lapor, barisan Puden melu upacara rakyat, melu siap Joko Ibu Bumi, siap Joko Gunung Kendeng, laporan rampung. Lapor, barisan peternakan melu upacara rakyat, melu Joko Ibu Bumi, melu Joko Gunung Kendeng, laporan rampung. Lapor, barisan kehutanan siap melu Joko Gunung Kendeng, siap melu Joko Bumi, petani siap Joko Ibu Pertiwi, siap, laporan rampung. Lapor, barisan pertanian siap melu upacara rakyat, siap Joko Kendeng, laporan rampung. Lapor, barisan generasi penerus siap melu upacara rakyat, siap melu Joko Gunung Kendeng, siap melu Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Lapor, barisan pengibar bendera siap melu upacara rakyat, siap melu Joko Gunung Kendeng, siap melu Joko Ibu Bumi, laporan rampung. Kose, aku melu lapor. Lapor, barisanku sing wis ora sisa iki mergo gugur bela bangsa. Netese getih sing mili nyirami bumi iki ora dadi tangisku, ora dadi sedihku, nanging tangisku iki mergo wis 70 tahun
Kaya apik. Aja yo panjang-panjangan. Merdeka tanpa percaya. Kabeh sing wis gugur, sing wis ora ana wujude. Jiwane isih tetep urip, nyawane isih tetep urip. Jiwane isih tetep urip. Mula yen aku beloni NKRI, berjuang demi NKRI, kudu bisa jaga ibu bumi. Laporan rampung. Laporan kabeh wis tak tampa. Ora mung saka Pati, Kudus, Rembang, Blora, Grobogan. Nanging sak Indonesia dijak melu upacara rakyat, dijak jaga ibu bumi. Setuju? Setuju. Tiga. Siap, ditake. Kanggo anakku kabeh. Anakku. Kabeh kanggo sepuluh. Aja padha wedi. Senajan wis ono anakku. Lagi golek ijah nangis. Madupo guyub rukun bareng sedulur tani. Aja gumantung kahanane. Berantas kabeh alangane. Kanthi laku waspada. Popo ngakoso Ibu Pertiwi. Sugeng kawula. Nyuwun paduka nyengke anak putu supadosa metu selakane garu Gusti boten sare. Tak lelo tinggal menengo anakku cahayu. Tak mbas lendang batik kawung. Yen nangis Rama iku irung. Tak lelo ledung jep menengo anakku cahayu. Anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Tak gedeng bisa urip mulya dadi satriya Rama. Nuhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa. Inspektur Upah
upacara rakyat sing diemban sedulur Bapak Gunretno saka Desa Baturejo, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati, mlebu menyang panggonan upacara rakyat, didherekake punakawan, diteruske menehi pakurmatan umum menyang Inspektur Upacara Rakyat. Kabeh barisan. Marah. Inspektur Upacara Rakyat. Hormat Rakyat. Tetap lestari. Tegak Rakyat. Laporan Komandan Upacara Rakyat marang Inspektur Upacara Rakyat. Lapor. Upacara 17 Agustus ngeti dina kamardikan bangsa Indonesia kang kaping 79 tahun siap ditindakake. Wis tak rungokno kabeh suarane rakyat Indonesia. Atau Sabang nganti Merauke. Kabeh ayo padha ajaken mengeti dina kamardikan 1945 kang kaping 79. Dan tindake. Tak tindake. Tindake. Tak tindake. Nyerek gendera merah putih sing ditindakake wiji kendeng sing kajibang nggawa gendera merah putih ya kuwi Widiyarti lan sing ngucapke bab gula klapa ya kuwi Anggit Pratiwi. Sopo sing isih duwe sangu gula klapa? Yen gaweane wong numpuk bondo, yen gaweane meres tenaga buruhe, yen gaweane mateni wong tani, yen gaweane nelayan-nelayan uripe dijarke domepan lan kerpian.
jaman. Gula klopo ora dadi cekelan. Iya, Mbak. Piye to, Mbak? Iki duduhe blimbing. Iki cacak gendera. Piye to iki? Iki dudu blok apa? Iki gendera merah putih. Waduh, piye ya carane iso ngerek gendera? Ana cagak, ana gendera. Ning ora ana tali sing kanggo ngerek. Iki negara apa to iki? Yen genderane dhewe rasa kuplebet to ngacagake dhewe. Iki bangsa apa yen kok ngene iki? Yen genderane dhewe rasa kuplebet to ngacagake dhewe. Lah iki dadane piye apa? Yen nganti bumine dhewe pasang gendera Nagara. Apa yo pantes? Yen gendera Arab, Amerika, Australia, Jepang, Cina, Jerman, iki babar ngacagake dhewe iki. Awak dhewe iki urip ning Indonesia lho. Bumi sing mbok dayake iki bumi Indonesia lho. Langit, laut, iki langit-laut Indonesia lho. Awak dhewe iki urip mangan ngombe ana tanah air Indonesia lho. Ra yo ngono to dulur-dulur. Yo. Piye to iki? Pakde, tulung panekke cagak gendera iki. Tulung kerek gendera merah putih iki ana dhuwur kono. Yen bumi pertiwi iki arep bodeki pabrik-pabrik terus mbok tambah ngirino wengi dudu wong nalika sing bakal tutes nanging wit-witan lan kewan-kewan uga bakal tutes curnas tungkas lutas sawanget kae gunung-gunung padha kudul sawanget kae sawah-sawah padha banjir duh ibu pertiwi kula sampun krasa bilih kok mari katon angin kabeh bakal padha nagih duh ibu pertiwi kula percaya jenenge boten nanging kula meksa bumi badhe kula rukemi bumi badhe kula ayomi Marah! Bendera merah putih! Urung! Blok! Bangsa dan tanah
maju, rambat rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 terus tetap merdeka. Merdeka! Merdeka! Mojo teks proklamasi dening Inspektur Upacara Rakyat. Dulur-dulur, kanggo proklamasi Rakyat bersatu. kanggo Gunung Kendeng. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Mojo Pancasila dening Inspektur Upacara Rakyat lan ditirokake kabeh dulur sing melu upacara rakyat. Dulur-dulur, kanggo Pancasila, Rakyat bersatu. kanggo Gunung Kendeng, Lestari Kendengku, lestari Indonesiaku. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dulur-dulur, ketuhanan sing kepiye? Hidup Tuhan kok oleh ngadani manungsa sing digawe Gusti Allah dhewe. Kok oleh ngrusak panggonan kanggo nyembah Gusti Allah. Mergo beda carane anggone nyembah. Lah piye kuwi? Dulur-dulur, kemanusiaan yang adil dan beradab sing piye? Kok oleh gawe peraturan ora berpihak karo rakyate. Wong-wong kapitalis sing njajah bumi Indonesia cara Allah malah dijajake wae. Piye ya? Iya ya dulur-dulur, persatuan Indonesia sing kepiye ya? Wong-wong agama padha congkrah atas nama agama. Kampung padha kampung dijajake berpadu dewe-dewe. Lah piye kuwi? Dulur-dulur, rakyatan ya dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan sing kepiye? Malah wakile rakyat tasah tambah gawe bebane rakyat. Gawe peraturan sing jaki-jaki nang wakile rakyat bisa penake dhewe. Peraturan sing digawe ora berpihak kanggo rakyat cilik. Bijaksana sing piye kuwi? Wakil rakyat kok mewakili wetenge dhewe, mewakili patene dhewe tok. Ora mewakili rakyat sak kabehe. Lah iya, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia sing kepiye? Yen sing makmur mung pejabat-pejabatnya senengane ngapusi rakyat. Terus aparat-aparat sing senengane medeni rakyat. Malah rakyat sing jujur diweden-wedeni lan diapusi. Terus piye ya dulur-dulur? Piye ya? Monggo dilanjutke dhisik upacara rakyat iki. Mojo pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 sing kajibah maca dening Mbak Omi saka Desa Kedu. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia
bangsa. Dan oleh sebab itu, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan Indonesia yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Dan berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Kemudian daripada itu, untuk membentuk suatu pemerintah negara Indonesia yang melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia, dan untuk memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa, dan ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, keadilan sosial, maka disusunlah kemerdekaan kebangsaan Indonesia itu dalam suatu undang-undang dasar negara Indonesia yang terbentuk dalam suatu susunan negara Republik Indonesia yang berkedaulatan rakyat dengan berdasarkan kepada ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, dan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, dan serta dengan mewujudkan suatu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kosek, ana apa? Anu dhisik upacara iki. Piye, Re? Dulur-dulur, lombok mata lan nasakno. Bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Dan kita kemerdekaan kuwi hak wong akeh to, dulur-dulur? Ya kemerdekaan sing kepiye? Yen arep nglametke gununge dhewe wae ora entuk. Arep nglametke rumahe dhewe wae malah para pemimpin gawe peraturan kanggo nglindungi oleh ngetokno izin kanggo rusak lingkungan. Iya, lemah dulur-dulurku malah diprovokasi dikon kadang wong edan duit. Orang ngiringi anak putune. Baru orang duwe lemah padha bingung. Kali panggonane ra yo ngono to, dulur? Iya. Kuwi apa ora wujud penjajahan? Penjajahan sing diilang iki penjajahan sing endi? Kemerdekaan sing dinadake iki kemerdekaan sing kepiye? Sing piye ya? Kosek, maju dhisik, ben upacara rakyat iki diteruske, monggo diteruske. Ngancik acara sak banjure, ya kuwi mengheningkan cipta dipandegani Inspektur Upacara Rakyat. Kanggo mengenang jasa para pahlawan sing gugur bela bangsa. Ayo bareng padha mengheningkan cipta. Kosek usut, dulur-dulur, kanggo kahanan sing orang kesanake isine Pancasila lan Undang-Undang Dasar 1945. Awak dhewe uga kudu mengheningkan cipta kanggo kuwi. Muga-muga kahanan iki bisa jumbuh karo Pancasila lan Undang-Undang Dasar 1945. Setuju? Setuju. Dulur-dulur pada setuju? Setuju. Mengheningkan cipta diwiwiti.
rakyat. Kabeh padha diistirahatke. Kabeh barisan. Istirahat semua. Grup. Lestarikan Indonesia. Tresno dulur-dulur sedaya tanpa pilih kasih sing wonten areng-arenge Kendeng wilayah Midek. Dan usaha deh dulur-dulur berarti napa boten dados panggilan upacara rakyat iki. Nggih, mugi-mugi dulur-dulur tasih tetep semangat. Semangat nggih. Salam Kendeng. Sabtu 17 Agustus 2024 tepat di sumber mriki wonten Gogoyo wonten Kaligede, Desa Berati, Kecamatan Kayen, Kabupaten Pati. Kami petani perkebunan Kendeng yang tergabung dalam JPPK bersama dengan sedulur-sedulur tani dari berbagai pelosok Nusantara yang juga mempunyai keprihatinan yang sama menghadapi ancaman hilangnya ruang hidup dan ruang produksi yang sama. Tetapi kita semua tetap harus bersyukur bisa mengadakan upacara rakyat dalam rangka memperingati 79 tahun Indonesia merdeka. Ketika kita merayakan kemerdekaan, berarti kita mengingat perjuangan para pahlawan yang berjuang dengan darah keringat dan air mata untuk kemerdekaan Indonesia. Upacara memperingati Hari Kemerdekaan tahun 2024 yang dilakukan oleh pemerintah saat kali ini diadakan di dua tempat, di Istana Negara Jakarta dan di IKN di Kalimantan. Di dua tempat ini perlu menjadi catatan sejarah oleh seluruh rakyat Indonesia. Istana Negara di Jakarta adalah peninggalan penjajah, dan kalau IKN ini dibuat oleh bangsa sendiri, di mana tekad para pemimpin kita ingin memberi warisan anak cucu seluruh rakyat Indonesia supaya bisa dikenang sebagai pemimpin yang mencintai rakyatnya, pemimpin yang cinta terhadap budaya warisan leluhur para pendiri bangsa. Tetapi berdirinya IKN tidak lepas dari tindakan serakah yang disistemkan. Jadi sayang dengan adanya Omnibus Law Undang-Undang Dasar 1945 sebagai dasar negara Indonesia tercinta ini yang diotak-atik ini menjadikan rakyat kita semakin terjajah dengan aturan negara kita sendiri. Karena banyak aturan yang dikondisikan lebih berpihak kepada para kapitalis. Contoh pembangunan IKN berdampak pada hilangnya hutan, hilangnya habitat dan berbagai satwa, mengganggu biodiversitas, menurunnya stok karbon hutan dan ketersediaan air. Kebijakan Pak Jokowi IKN sebagai kota oversity atau kota hutan, tapi faktanya IKN ini dibangun dengan membambat hutan. Dengan kejadian ini maka seluruh rakyat Indonesia tidak hanya sekedar mengkritisi, tetapi wajib bersatu untuk bersama-sama melakukan penanaman kembali. Upacara di IKN menggunakan biaya negara yang jelas uang rakyat. Upacara di Kendeng dengan biaya sendiri nggih? Upacara di IKN pakai sewa 1.000 mobil Alphard. Tapi upacara rakyat di Kendeng dengan tak sediani jalan kepang. Di mana rakyat dalam waktu 10 tahun ini mengamanahkan kepada pemimpin terpilih untuk menjadikan rakyat Indonesia merdeka yang berdasarkan Pancasila. Tapi kemerdekaan yang sudah direbut ini semakin jauh dari cita-cita luhur para pahlawan yang berdarah-darah merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Fondasi atau dasar negara kita Pancasila dan semua agama dan kepercayaan yang semua tujuannya baik di negara Indonesia tercinta ini faktanya bukan semakin baik, mental, akhlak, moral sudah tidak dicontohkan lagi oleh para pemimpin-pemimpin yang diberi amanah rakyat ini. Dan kalau kita tidak peduli akan kejadian ini, maka ternyata hari kemerdekaan ini hanya sekedar seremoni dan menjadikan merdeka tidak berdasarkan Pancasila. Pancasila hanyalah jadi pancal-pancalan. Keteladanan yang dicontohkan para founding father kita, ayo kita teruskan. Kita harus selalu ingat bahwa
nasib anak cucu kita ke depan ditentukan hari ini. Bagaimana kita berpikir, bekerja, bertindak, dan bagaimana memperlakukan alam. Ayo bersama seluruh rakyat Indonesia tegakkan dan rebut kemerdekaan yang berdasarkan Pancasila. Setuju? Setuju! Salam kenal! Matur nuwun. Dulur-dulur, amarga kahanan sing jare merdeka, ing nyatane ora ana rasa merdeka sing diduweni rakyat cilik. Mula kanggo nolak balak, kanggo ngilangi sesuker, upacara rakyat iki dicutel kanthi damyak-damyak bareng tumindak Menteri Bumi lan Lisan Ati. Diwujudke mlaku bareng ling-ilingan karo dulur ben padha eling kanggo njaga bumine. Setuju. Iya, mergo ibu bumi wis maringi ibu bumi dilarani. Mesti ibu bumi bakal beli. Mula kewajibane awak dhewe berjuang karo nenuwun njaluk pituduhe Gusti kanggo slamete ibu bumi ben bisa lestari kendengku lestari Indonesia. Kabeh barisan. Yo! Nembang lagu Hari Merdeka diiringi lesung. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama ada masih hidup pada kita tetap setia, Laporan Komandan Upacara Rakyat marang Inspektur Upacara Rakyat. Lapor, upacara 17 Agustus mengeti dina kamardikan bangsa Indonesia kang kaping 79 wis katindakake. Upacara rakyat sing lagi wae katindakake kabeh rakyat Indonesia teko Sabang nganti Merauke iki kabeh. Kabeh ajaken njogo ibu bumi lan gunung Kendeng. Lan ora mung sak Indonesia, kabeh sing mancik bumi iki ajaken njogo ibu bumi. Kabeh upacara dibubarke. Tak bubarke. Kehormatan marang Inspektur Upacara Rakyat kapimpin dening Komandan Upacara Rakyat diteruske Inspektur Upacara Rakyat ninggalke panggonan Upacara Rakyat. Kabeh barisan. Marah. Inspektur Upacara Rakyat. Hormat rakyatan. Grup. Tetap lestari. Tegak kerakyatan. Grup.
Komandan Upacara Rakyat bubarke kabeh barisan pinangka dadi apa rampunge upacara rakyat 17 Agustus 2024 sing kaping 79 taun. Kabeh barisan disuwun kempal kanggo nindakake brokoan. Wujude brokoan dedonga bareng lan syukuran. Muga para pemimpin Indonesia, para pejabat Indonesia, lan rakyat Indonesia kebuka atine supados eling marang Ibu Bumi. Barisan! Jalan! Siapan Kuping pedot, Mbak. Rontongetan. Nggih, barisan. Burine langsung. Burine langsung. Dulur-dulur sing tasih teng tenda monggo kula aturi ninggah sedaya monggo. Ampun wonten sing adem. Tulisannya kita sidik terus. Wes 14 tahun dulu tambah romo kaya Pati bahkan kabeh pegunungan Kendeng dari mulai Kudus, Pati, Grobogan, Blora dan Rembang bersatu menolak rencana adanya pabrik semen di semua pegunungan Kendeng. Dulu Kendeng di tahun 2016 diundang Pak Jokowi sepakat untuk Kendeng ini dilakukan kajian lingkungan hidup strategis. Dulur-dulur Kendeng aja nek ngomong gunung. Jiwa ragane iki ditokke nyawane kanggo bela bangsa Indonesia. Diikhlaske ngoten. Tapi dasar negara Pancasila kuwi ngajarno tentang ketuhanan, kemanusiaan, persatuan, kerakyatan, dan keadilan sosial. Iki pemimpin aja wong ngapal tok tapi kudu dilakoni ngoten nggih. Permintaan JMPPK dulur Kendeng. Monggo Kendeng dilakukan kajian lingkungan hidup strategis. Nek memang Kendeng layak untuk pabrik semen, monggo. Tapi kalau tidak layak, katakan, sampaikan dengan jujur hasil kajian itu kepada seluruh rakyat Indonesia, dan hasilnya ditemukan begitu besar kerusakan di wilayah pegunungan Kendeng yang dilarang untuk dikeluarkan izin baru di pegunungan Kendeng. Tapi faktanya izin terus metu, berarti iso omong iso kondo nyatane ora dadi lakoni.
Sapa sing kudu wajib ngeling-eling rakyat Indonesia nggih? DPR para pemimpin negara iki sing milih panjenengan. Jenengan duwe kewajiban ngelekno sing jenengan pilih ketika omongane ora dilakoni. Dan hasil KHS dari mulai Kendeng wilayah Kudus, Gerobokan, Pati, Blora, Rembang itu sing Jawa Tengah, Jawa Timur adalah Bojonegoro, Tuban, Lamongan. Niku mboten entuk ana izin keluar kanggo tambang malih, tapi makane niki dirusak malih. Mila wong niku butuh pangan. Dadi gawe pangan kuwi dukungane ya banyu ya lahan. Jawa sing wis padat penduduke lebih dari 100 juta, 170 juta. Iki butuhe mangan ngombe. Jawa iki nek iso dadekno lumbung pangane Nusantara nggih. Kangge ngelekno Pak Prabowo yang terpilih sing duwe janji bakal wae mangan gratis. Mangan itu hasil bumi nggih. Sing mangan sing akeh wong Jawa jumlahe. Lahan pangane nek iso digawe ning Jawa nggih. Iso Jawa kudu moratorium kabeh izin-izin tambang, aja ditokno kanggo izin-izin tambang. Muga-muga Pak Prabowo mendengarkan ini semua permintaan warga Jawa semuanya, nggih. Mila dulur-dulur seluruh rakyat Indonesia, bahkan pemerintah, para pemimpin Indonesia. Mila dulur-dulur seluruh rakyat Indonesia, bahkan pemerintah, para pemimpin Indonesia, dulur-dulur Kendeng iki podo sambung keperluan, podo saling menghormati, podo saling memahami sebagai warga dunia sing duwe kewajiban podo, duwe kewajiban bareng sing mancik dunia, sing mancik bumi iki, jaga bumi bareng-bareng. Mula pas rawungan dulur-dulur Kendeng sing lagi wae ngelekne para penanam saham dan didungokno para pemilik saham sing intine memohon dengan sangat, dengan rendah hati dulur-dulur Kendeng, dulur-dulur penanam saham, pemilik saham Heidelberg Semen, hentikanlah di Pati niki, di seluruh pegunungan Kendeng niki, ben lahan menika digarap dulur-dulur tani nggih. Dulur-dulur niki lahane wis ora amba sithik. Dadi ben jenengan sing ora kurang mangan, sing iso luru pangan dalane liyane, nek iso iki ben digarap dulur-dulur Kendeng. Nganti detik niki najan wis suwe dan nganti kapanpun dulur-dulur bakal ora mandek memperjuangkan keselamatane Kendeng nganti menang nggih. Jadi awake dhewe nek ana rencana sing rusak Kendeng kudu diusir, sepakat? Setuju? Faktane sak menika jenengan meroyi wis gundul kabeh. Milanipun niki kula sampaikan para pemilik saham dan penanam saham di Jerman, mohon proses sesambungan keperluan sing dari pemilik saham mempercayakan Indosemen mempercayakan PT SMS yang gawe AMDAL, dan di dalam AMDAL dinyatakan tegas ada 67% warga Kendeng menolak rencana adanya pabrik semen. Maka nek jenengan konsisten dengan AMDAL yang sudah sampaikan ke publik niki kedah dipatuhi. Jadi tidak layak ada rencana pabrik semen di wilayah Pegunungan Kendeng. Salam Kendeng. Salam Kendeng. Matur nuwun.